Ki salah ya mulai wayang ngrabuk ya Mbah ya. Wis aku ngrabuk isine. Wis ngrabuk. Untuk telung ada. Gak tutup nganti sore ya, ana udan gak wani. Iso ngrabuk neh kene iki. Wis tak rabuk tak separo kene. Jen. Jangan kagulan bola loro. Wis tak gak nyang. Watuk. Wis tak tawang pewisan. Piro Mbah sak-sak? Sak-sak 250. 250. Rangat saya kat sing 50 kilo ya. Sa- rangat saya kat iki kan. Tuku jowo ngono lho. Nek subsidi ya wis 150. Ayo. 170 subsidi. Tapi subsidi gak nyukupi. Maksudnya gak nyukupi jatahen lah. Jatahen bir wong sak saiki nomor kalih sak sak kuwi. Padahal ngene iki jatahe 5. Sampeyan iki. Jatahe 5 oleh sak sak. Heeh. Terus sing papat golek nendi? Iya. Ngono ki apa kira-kira permainan dagang ngono ki ya? Heeh. Ditimbun ngono. Enggak. Timbun di dendo ngono. Kenangan. Lah iya padahal kan awet modele toko ben iso adol non ngono lho. Dadi ben tukune toko nek disubsidi terus. Ana toko kuwi gak payu ngono lho. Dadi dikurangi subsidi. Padahal petani kan ya wis ngeterni cara gampangane tuku yo gawe kakak ya. Numpuk kakak, numpuk kakak. Ini kakak ya iso to tapi dikurangi. Carane subsidi sesuai diilangi ngono ben tuku. Nyang toko. Wis mulai budhe tuku nyang toko kabeh gak ne yo kuwi. Lah gak diwen subsidi lho. Eh nek subsidi kan teko pemerintah anu Mbak ya. Subsidi kan bayar separo to, separo kan bantuan to. Bersubsidi. Ya, tekan. Untuk sak-sak lo calonnya ki. Padahal sini ki limo. Pertama telu, gua rabuk dua loro. Nasi papa bilang nyandi. Ya, gak cukup, bay. Gak cukup. Papa tu nak beli. Beli papa tu nak sitok ki lene. Gonku telung gon. Gak boleh tambah rolas. Rolas yang orang atas sakit kira. Ya, kena jubo. Nampil nula. Nempel ndang ngono ki ya jatah wong asline ndek. Mbah. Heeh, jatah wong sale-sale gak dicukuk. Mo. Ndek jatah wong sampean jekuk ngono ya. Dicukuk. Ndak ya didel sampean, heeh. Dibadi satus. Badi satus ya. Kadang yo nempel wong gak diweni. Berarti asline sing sampean tuku ya subsidi ya. Cuma didel gak subsidi. Subsidi jatah wong ngono lho. Lah iya. Nek subsidi jatahe wong regane 100. 150 didel 250. Wis badhe 100. Subsidi. Ya ditebus, saloke mo gak ditebus. Gak ditebus karo kowe tani kan di tempelne wong to mari. 200 ngono kuwi. Tempelne wong 200, 200 kok dicukuk maklar koyo kowe iki ngeter nyagonku untuk pas 50. Pas 50. Ya ngono kuwi. Bae. Asene sing garai larang ngono-ngono kuwi ya. Julah dia mung kamar aku ya kuwi. Jukuke nyang bareng kono. Bareng sawahan. Bae jukuke kok kono? Heeh, sing jukuk pae 50 nyang kono jukuke 200 nyang kono. Yo tak siktakane kan dia cocok karo karang aku wingi ta, ngono kuwi. Lah jin jukuk rono ya gak iso. Wong buta. Jumu lho. Oke, kan nduk 50 mas 250 yoan padha ae. Lah aku nyang kene 250 saka nggone padha ae ta. Udah ya. Ya nek gak tuku kuwi ya. Ayo balik pamane. Kurang papat ning lho, Bleh. Ya nyat toko. Kae, Dik. Gak anu. Gak grup sisi kurang bermutu. Wong. Rabuknya toko. Oh, beda lho. Beda. Lebih sing asli ya. Nek sing subsidi kurang. Sing asli pasu gak. Follow, guys. None kan ya. Dudu subsidi to. Kualitas lho apik. Heeh, iso palsu iso. Jangan gesek barang ini. Anjay. Sing asli biyen kok paling bagus jan jos rabuke. Gak lah kirim yang ini. Halo follow guys. Follow yang menduar. Follow guys. Follow. Gak pati yang. Oh, dudu teko gresik. Follow guys. Kyu. Aduh men kok paling bang. Paling bang kayak seluar pulau, Mbak. Luar pulau, ya Indonesia tapi gak lah kini Oke kak. Kalah kini, Kak Payu.
bersih lo gak payu mau buang mau tuku. Nenek, begini gak mulai. Jika mulai ya sih nganu gitu. Jika payu gitu. Kayak, ini lebih lo. Terus tahun kike rotok penuh gitu. Ya. Jalu biru di gay. Nanti sih ke, sih waktu dikorup ya. Aku dikorupi ya nih. Yuk iman, jatah itu rusak malah duit. Karo tengah sak, kan otomatis kurang. Ya iya. Kok mesti ben wayahe tandur pari wis wayahe ngrabu mesti rabuke mesti lambat. Lambat. Kadang-kadang regane larang nek barange renek. Lah iki lho. Apa iki kemungkinan kok koyo mafia bakul-bakul sing bandar-bandar gede kuwi? Sing biasane ngono kuwi. Sing biasane ngono kuwi. Permainan ditandon dhisik supaya neng ngangkat rego ngono. Nek barang angel kan masih wong jeneng wong butuh kan ya piye to. Nek jatah anu ki asli kon dhuwur. Dadi mudun. Mudun ta? Mudun iki kadang kok lha kuwi lho, rabuke disalake dijol yo. Lah iya padahal kan wong tani ngene iki kan tuku rabu kadang wis dijaluki kakak to. Wis, dhuwit kadang nek mas yo wis jaluk titip duit kan wis titip otomatis kan wis karek karek ini sama karek ngenteni rabu ya jadi rabu itu kita rodok dilambat akhirnya ya ngunuh kurang kurang oh iya deh